Tak los nih lur, ini lur, ini pawon nih lur. Tak rewangi ora sarapan lur, aku mantek omah lur, seisuk lur masalahnya. Ya aku ya nah. Ini pun. Sinoman Wati. Ya. Kepala suku. Kepala suku ini lho, Pak. Kepala suku oh ya. Mas Gondorio. Lur. Gondorio. Sopo iki? Kang Sukir. Le Sukir. Loh, ngene lho, wong tuwek ya cah enom. Lho ngene. Boleh melok-melok iki lho. Delon. Ya, diomongi kok. Oh, ses. Oke, jadi seperti ini sobat ya. Di suasana hajatan, di samping ini karena masih lebaran, kami semua para saudara-saudara juga sekalian bersalam-salaman. Nglebur dosa lur jarene. Jarene cah nom nang nglebur dosa. Nah, ora ketok engko barbarane mbaleni nah. Kapan mulai mundut? Ya? Kemis. Oh, betah men kowe nang Jakarta. Yo. Iki sabune Jakarta lur. Iki Hong Kong, iki Taiwan, iki Brunei. Luar biasa. Iki Amerika, Korea iki. Ya Korea sing iki. Iki Korea, kota reok aja. Oh. Korea. Korea. Oke. Di pasiennya Pak Purnomo Icul iki. Oh ya. Oke sobat ya, untuk mengawali di sini ini ada nasi karena untuk prasmanan ini enggak prasmanan sobat ya, piring terbang. Jadi nanti ada yang nyuguhkan apa itu? Lauknya sekaligus ini nasinya. Ya nanti pangan to, Tom. Mosok sak cething ora ngentekne. Biasanya yo ngentekne lho. Iki kopimu itu. Ya. Mantap lur. Kopi kok. Oke sobat ya, saya akan masuk ke dapur. Nah, iki wong luar iki lur. Suwe kira ketok. Iki pasti iki engko didelok dhisik. Tak share mrene pasti engko. Tak share mrene pasti ndelok dhisik iki. Kata-katae piye kata-katae? Kata-katane sing penting rewang. Penting rewang ya. Iya. Untuk semangat. Los. Terus rong dino lur seminggu berturut-turut lur. Ya. Dua tempat. Dua tempat jejer pisan. Ya. Yang penting kandel ya. Perkara barbarane tipis mbuh. Oke, mantap lur. Oke. Nah, iki lur. Loh. Kekat sing ceweke malah kelewatan ya. Oke. Berapa boleh? Oke. Lali ya. Nggih. Masa sampai lali ya. Kok urung salaman to? Nggih. Oke. Iki bagian apa niki? Hah? Oh, perendokan. Perendokan lho iki lho. Oke. Perdagingan. Oke, batan-batan lur, boto-boto lur, cah Ponorogo lur. Belusukan nang nggone pawon. Wah, iki wis iris-iris daging ora iso aku. Wes, salam sejahtera. Nggih, kecaken. Nggih. Ramalane ngeten iki. Lah nggih to. Mumpun wancine kok. Oke. Nah, iki persayuran lur. Persayuran. Oke.
Oke. Iki bagian periwaan. Nah. Periwaan. Iki perdapuran, Dor. Luar biasa ini. Perlawuhan. Iki perbumbuan. Nah, Lur. Perbumbuane, Lur. Untuk kata-kata pripun iki? Kata-katanya semrawut. Semrawut to. Nggih, terus. Perdagingan, Lur. Kayak ngene, Lur. Los iki pokoknya. Wah. Temang lho kaget tau, tak pikir udan. Kemerasak ya. Iki pertayan karo perkopian, Dor. Lek persusuan, Bu. Wonten, Pak? Persusuane ora enak, Lur. Sayange, Lur. Susune garing isan. Entekne. Ini di daerah pinggiran lereng pegunungan, Lur. Oke. Nah, isek iya berapa kan ya? Pertayan. Mantep, Lur. Oke. Iki pertehan, perkopian, susune garing, iki perbagian persantenan. Yo, Lur, persantenan, Lur. Persantenan. Persantenan. Iki Lur, bagian peremian. Peremian iki. Yo, koyo ngene, Lur. Oh. Peremian. Ora jenang tok sing diulet kaya ngono, Lur. Mie barang diulet. Mantap, Lur. Perdagingan, perlawan, peremian, wokeh men to mine iki. Luar biasa ya. Lah yo, biasa nek kene iki. pirang apa ke tompo iki. Tuh, perlawan iki. Lur. Sampai go bios keringet nih. Nah, sing nyuting ya go bios, Lur, apa maneh sing tukang masak. Adus keringet pokoknya. Lek kurang uyahe mayar mawon iki ya. Langsung. Gode dhewe. Lur. Wes. Plek kaya ngene, Lur. Iki lek ora rata ngudeke ya ora campur, Lur, bumbune, Lur. Ya jenenge nang pawon, Lur, ya ngene iki, Lur, ya. Sing penting tetap semangat iki. Pokoknya luar biasa pokoknya iki. Apa mana iki, Lur. Sampai memet mine iki kok. Ajur. Nah, niki apa? Napa arane niku ngulek, perulekan. Nah, Lur, perulekan, Lur. Sing diulek berambang. Perulekan. Nggih, mode ya. Iki perbawangan, oncean. Peroncean. Oh. Ngoncai bawang, Lur. Tadi lain ngoncai bawang ya peroncean bawang. Ya.
bagian midile Lombok ya perpitilan Lombok. Nggih Mbok De. Perpitilan Lombok iki peroncekan bawang kae persantenan. Ning kono mang perulekan lur. Iki perkopian iki. Ketane Sarbati. Iki yogane sinten iki, Blek? Yogane jenengan. Sinten? Yogane Kang Wasis. Oh, yogane Pak. Oh, nggih nika. Iki ponakan kabeh lur iki lur sakjane lur. Rajangan Brambang enten. Yo, iki lho ulekan eneke. Bawange. Sing dirajang bawange. Satu manu. Rajangan Brambang. Ya lur, sinomane njaluk rajangan Brambang lur. Enek Lombok. Yos, angel iki. Angel lek Brambang entek iki. Nah, Bawange habis. iki persegoan lur. Segone entek ya lenger-lenger ini lur. Oh. Ya lek kadung medun segone lur, adus ringet lur. Oke lur, aku arep nyanggone perublekan sego lur. Iki perrokokan. Persantaian. Iki bagian persantaian. Iki perisa-isahan. Perisa-isahan. Ya. Iki bagian isa-isa perisa-isahan lur. Yo. Yo wonten ning mburi dhewe. Nggih. Ha nggih. Karo ngerokok kelepas, kelepus alah jan ra ndelomok pokoke. Isa-isa iki. Ha nggih. Wal lintingane sing gawedi. Ha nggih. Ada. Lintingane sing gawedi. Karo kelepas, kelepus. Ya lur. Iki perkaruan iki sian iki. Pripun Kang Wiji iki? Dah. Ora reokan nek iku. Wes, ora reokan nang ngene dhisik. Aku sore. Oh, sore. Oh. Iki lur, iki bagian peradangan iki lur. Peradangan. Tuh. Manual koyo ngene lur. Jan. Gandange enek 5 iki. Gandange 5, gede gede. Ini Mas No. Ini. Iki lur. Perkayuan iki lur. Kayune sekarek sakmono iki cukup ora iki? Cukup iki. Jadi di desa itu seperti ini lur ya. Kalau untuk wilayah daerah sini sobat anu sedulur ya, ini semua saudara saya ini. Jadi ya sak penakku dhewe lah. Pokoknya sing penting happy. Setidaknya saya bisa menghibur ya buat saudara-saudaraku dimanapun berada, khususnya di perkotaan ya. Wong kutho iki lek ndelok wong koyo posisi koyo ngene iki rasane koyo piye ngono. Ya kudune ya nang desa koyo ngene ya rasane. Ndelok rukun-rukune, guyub rukun, gotong royong. Masalah ya kearifan lokalnya sik kuat lur nang desa lur. Ya beda lek ning kota. Ning kota wis terkikis alon-alon entek pokoke kearifan lokalnya. Sibuk pekerjaan ya. Ning desa wis kaya ngene iki lho. Arep gaya adang ngene lek ning kota wis ora enak nggone lur. Kabeh gawe kompor, gas. Nah ning desa iki banyu wis ora tuku. Karek nyedot ngono elek gelem, teko kali ya enak, teko sumur enak. Pokoknya los ya. Ya tapi ya kebutuhannya los lur. Najan wong desa iki lek wong duwe gawe wis ora tanggung-tanggung pokoke. Los-losan. Wis. Iki bagian persegoane wis lekas medun lur. Paling seru dhewe nang kene lur ngelur. Lesgone ditumplak belek iku keluke membumbung lur. Dadi kedul kaya gunung arep meledos ae. Ditambahin aja. Elek wayah demono sak memasir arep adus njaluk kene sak timbo ora apa-apa lur. Loman iki tukang godhog banyu loman lur. Oh, iki lur, lur. Oh. Kaya ngene iki lur. Oh. Iki engko lekas goblos keringet iki engko sing tukang bagian.
Nah, cuma anu, urung diopek, urung diingoni kesuwen aku kok. Terus nyoteng aja sih. Ya. Iki sik sak tumplakan, Lur. Iki mang ora kebak iki mau cuma setelon iki, Lur. Telon yo. Senike rada tanggung, tapi yo umume sakmene lho, senek. Ada rinjing. Rong tumplakan iki lho. Oh, ndrul. Wah. Biasane lur, lek kadung mateng kabeh lur. Iki bek teko kene iki lur. Sakmene koyo gunung lur. Berasnya putih lur. Iki ketokane saadangan iki ketokane 30 kilo lho. Ora ora sing 40. Kene iki lagi ngisi berkat kaya ngono lho. Delon. Munjung. Wah, gunung. Net-net kok ya. Iki gawe matang tak omah cukup. Oh. Tak los nih lur, yang ini lur, yang pawon nih lur. Oke, lanjut lur. Oh, ini permian nah lur. Iya lho. Oh, iki arep masakan lur. Resik pisan. Resik. Oh, tak dodokan resik lur, mine lur. Bek iki mang padahal. Gawa nyandi mong. Oh, enggak enak lur. Ngene lur. Permian. Masak apa? Tak wajan kau dia langsung tak lho. Ulang-ulangan nih. Loh, ini perkambilan lur. Perkambilan. Ini perajangan, Sinoman gawane ajang dhewe. Perajangan. Wow. Ya oke. Lho. Ya wong iki ngene iki lho. Ana gone wong mantu lho. Wes jan ora delok tenan. Mulai lekas ulang-ulangan nih lho. Pokoknya sana sing mateng lekas lho. Jadi itu serbu. Makanya opo-opo iki lek tetap siap bahannya langsung serbu, mateng serbu, jadi ora kesuwen lho, langsung resik. Ini lek nang daerah kene ya ngene lho. Kan sego iki nget-nget.
Oke lur ya, kiranya sampai di sini dulu perjumpaan kali bersama Cak Ponorogo ya. Semoga ini bisa menghibur buat sobat-sobatku dimanapun berada. Oke. Nah. Dan tak lupa saya ingatkan buat sobat-sobatku dimanapun berada yang baru menemukan channel Cak Ponorogo ya, jangan lupa beri dukungan dengan like, share, subscribe, dan komen, dan aktifkan notifikasi loncengnya agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari Cak Ponorogo. Kurang lebihnya mohon maaf wa akhiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak lebok nih nyanggone kotakku kabeh iki wayange. Mungkin. Wes. Karek goleki dhewe-dhewe mengke. Nggih. Ah. Ini bagian apa to iki? Perduduan iki. Mang perendokan iki perduduan genti tibane. Kudu mencret. Oke. Iki sama aku njaluk madang nang kene cocok ora iki? Cocok mawon ya. Nah, aku nang ngarep mangurung madang kok. Tak tinggal nyuting urung. Wong jujur kan yang ngene iki. Kasih mudah. Jadi mau bocah jaluk berambang tuh Pak nang nggih. Dereng. Nggih mriki mon. Ya. Mlepet lho kok. Nyuting. Tak rewake ora sarapan lho, ora mantep omah lho, sik isuk lho masalah ya. Ya aku yo njal. Nah. Nggih. Lek tolong lek. Nanti sego pisan lek. Tidak lek. Penting madang lur. Iki sego bias keringet aku ya anak. Ndredeg iki aku. Sebabnya sing tak depi iki wis walah wis wong campur pau ora karo-karuan lur. Wah iya, iki kan njaluk kae. Oh, alah. Stok. Oke. Takne Mas. Yo nek amene lho oke lho. Jan lek becoe pokoke jan. Oke. Iki